Kongkone butuh yang ngono ya. Iya, kaligane pan diweken nganggo sarahan diandhek ning pemerintah. Dadi dunyane kongkone butuh ya isporan. Wis omah wis sapang kok omahe. Wis dadi adong dadi pengantin lan sisan boyong. Iya, latan wingi digawa mana sing wadon. Kok wingi balik. Badha ora balik kok latan wingi balik. Orang balik latan bapane lagi mriyang. Nah, kan kon balik, nak balik karo sapa dhewekan mah gede. Beli karo sepule. Ora. Are balik le tape. Nyong mene wong kasing Jakarta lanang wadon pengantin anyar kebalike gawane tape. Bapane ora doyan lagi mriyang. Gawane sate sapincuk bapane lagi mriyang. Tape mah gede ya diwe loro ora tak pangan. Ora doyan tape tak. Donge gawane sate bae melasong lagi mriyang. Kata iya kae. Si Bisri sing nang aparane nang Pemalang. Kata eman-eman ari mene ya olole sate tok. Tan duk bapane rimangan setom sengkrak. Si bune nyong ngene. Si buntari anake di sate gagian mangan bae blingkon. Blingkon wis jagung. Ya si bisa kayak eman bojone eman. Wengenan men adong durung badak. Adong mbok tuane ninggali ya. Menek. Min mana ning mbok tuane ninggal. Tanang kene 3 dina. Mene. Anu ke 10 donge iya diri ya. Ene sarahane wis rapet cipet dikadone ana apa kok ora diweken-weken. Dan bocah kene pan balik dingin ya. Enda diri yang kapan sarahan. Katanya ngomong lah wis ora usah hubungan bena. Wis dadi kian. Sale kongkon boyong bae. Selametan boyongan. Tuku segeleng kok ya? Ora. Ada. Pangane kowe kerupuk bapak dong. Angger mah gede pinter tak gawe superme anak. Orang kok gawe dewek. Ya karuan tur dewekan ya wan. Bakale nang kuburan pan dewekan. Mbah nyonge kok ngarep-arep bapane koni ya mikir. Kayong nang atik. Donge tase mah mene maning ya. Ora terung kene bapak atas jam 12 bapak ya. Mending anu bolak-balik kador ate motor. Untuk ana sing cucukna. Are muslim kat pada nyambut gawe kesel. Lek ketepan lek muslim bapane kon manan den pada. Nyong. Ana apa? Ya bener. Iya, ngeroyo-ngeroyo nang catulur ya. Ya mbok dibayar, ora dibayar ya getam. Malah. Ape ke sedulur kaya kowe, ora apa-apa ya. Berhubungan apa ya gerumut-gerumut.
wong ora tuwek. Oh gitar satire wangi ya. Pinter. Ape kenang sedulur rek.